Halo guys, selamat. Halo, biar. Mas apa? Lah. Masak masik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama Mas Sawi hari ini menunya masak itu brengkesan. Lah, jere gawe anu, iki berkesan tongkol. Iki brengkesan iki bumbune kemangi, terus iki sayur bening. Jeruhane wis tak goreng, tak Dienggo apa arek? pedhot dienggo mangan pasienku iki. Nanti pian. Pian kek nang kono ta? Bu, Awet peteng. nek ora turu kono. Ora terang kowe arek salib terus balik neh rek. Sapa wonge? Nah. Gak melok nang pasar ta? Pasar gak perlu aku. Lah besok gak melok ta? Gak. Cengok. Ngantuk. Kok nek bengi ngantuk tenan kok wesel kan bertonton anu kayak kok wesel adus turu. Wis manggi Dek Surabaya. Lontong balap ono kromet. Wonten balap. Dicampur kates dikelo bening. Ngono, guys. Semanggine gak ijo megane wis ndek ini. Mataku ki ngantuk bliyur-bliyur. Wis mbok cukup ora anu tepungmu. Nek heh? Bosok. Iya, gak dulu. Mungkin dia ngomong dia. Lah kan PP apa to? Endi? Mana? Wah. Dan ada koi ini meneh. Beras dikek. Iya dah. Iya wis. Beras dikek wong. Wis menunya masak sayur bening, terus brengkesan, bodo ati. Masa iki masak enak-enak terus kok. Ndak enak-enak. Enak gak enak. Nek gak enak ya gak satu pangan ya ta. Sederhanane ngono enak-enak ya ta? Iya. Pokoke jangan khawatir njaluk menu apa tak layani. Ya botok tongkole wis. Yo urung to iki cek tak Engko. teti lho. Tak kira emang. Lek ditengkeli ngene. Oh jan dibar lojoran kan penak. Iya. Lho. Wis sing ngkon sapa? Lho gak roh wong yen muni ngene. Lho, kok diketoki yo ora roh. Awit kok kono sing ketok yo kono dhewe kok. Lah iya. Lho, tak kon resiki tok diketoki. Yo mbuh apa yo. Batene paling arep dianu, pokoke dipelo paling. Rasa dimasak bali karo Heeh. secukupnya aja ini gula guys, gula pasir. Terus iki Ajinomoto, cap mangkok merah. Terus apa ya ki? Pirang tahun gajine motor ora diendos, Pak. Iya, aku ki sawet cilik sampai tuwek ki yo. Aku mbosano gak entuk endos ki bar gedhi kan entuk mangkok to, guys. Entuk mangkok terus gak entuk mangkok to, terus mari ngono terus terus tuku cilik tanggung, terus tanggung bar gedhi to. Gedhi kae entuk mangkok terus cilik tanggung, terus gak entuk. Terus maneh gak entuk neh terus cilik, terus neh tanggung neh to. Rada sedengan. Terus mari tambah cilik lho. Piye? Kaya gak ngesakne Mas Sawi ki wong bakul yo. Bakul ki setiap hari menggunakan Ajinomoto cap mangkok merah. Produknya dari mana ini? Umami Ini apa to? Wocone iki lho. Umami Umami apa? seasoning sejak 1990. 90 ya to. Aku dhewe. Ganti to. Ndak ta? 1999. Loh, iki kaya to. Ya bener. Ayo. Sejak 1990 1909 lho. Sip pokoknya Mas Sawi. Terus lah aku pakai itu awet umur tahun 60 piro ya? 70-an lah aku iso masak wi. 70-an aku sudah bisa masak, sudah pakai Ajinomoto.
Tapi dulu Sasa, gitu ya. Iya, Sasa. Cilik kecil itu loh. Terus sekarang aku ganti, tapi ganti ini sudah lama. Yo awet aku iso masak itu pakai Sasa, terus Ajinomoto sampai sekarang nggak ganti-ganti. Halal ya Allah Gusti, halal pokoknya dijamin halal. Endosnya ya halal. Iyon guys, tapi nak ya tenan ya aku ya gak popo. Terima kasih. Terima kasih. Tanganku berdua tak kasih tumpuk gini. Terima kasih Ajinomoto. Sekali duit plek duitnya 500.000. Ya kurang toh. Oh, kurang. Sejak aku cilik terus tahun sampai 63 terus sampai sekarang 63 tahun loh. Aku Iya. pakai Ajinomoto, masa yo gak kasihan nek aku ki yo bakul lho cilik. Tuh. Ini iki lho guys. Iki sayur bening, gue masak sayur bening Ajinomoto yo enak tenan pokoknya. Inua. Kada mengong suaranya. Ngomong ya, pokoknya yo ngene iki. Ajinomoto itu paling kesuka aku, gak ono aku ki banyak iki guys. Pokoknya budal, pokoknya tik paling yo Ajinomoto ki paling inung. Pokoknya jangan khawatir bakal pakai Ajinomoto sukses. Pak Mas Sawi selalu Ajinomoto. Maka dia das kasihan deh, lah bengak-bengak ini kayak anu badir lah. Ini ki cara bali serono kayak iya. Piye? Ya kudu budal. Kudu budal mrene. Alah ya Allah, Gusti nyuwun ngapura, diparingi sehat, panjang umur, panjang suswa jarine nak basa suswa ki apa ya? Aku gak ngerti to basa. Panjang suswa ki apa ngono? Suswa ki Baik ya, Pak? kaya bener suswa ki panjang umur ngono. Panjang suswa ngono. Aku ki wong Jawa tapi gak ro Jawa nih. Bu. Saya aku tak blender guys, tunggu sampai selesai. Ya, dan migrasi. Tak taruh terus. Terus digosok. Kamu kayak banyu ya? Mana-mana. Gitu. Tadi pinjam. Lha nang panci apa iki? Di, Nang panci. jangan semanggi ya. Kangkung apa? Pilarahan. Masa sakmono tok iwake? Ya, nanti rai kita. Tak teteti rine kena sak kereta. Mejane iki gak ngene. Diumbar ujuran ngono kuwi terus dadi kayak penak. Iku aneh. Iki dadak neteti. Bumbar lucuran menak malah. Lah iya menak gerek ngene lho. Terus disigar ngene ngono. Nah aku kok ditatali tak ditine wong lho kok ditatali. Yo ora ro ya wis kono kok. Kiri. Terus engko iki gak apa iki? Hah? Gak apa-apa padha bumbune ngono kayak kemangi. Iki lho guys, gawe apa mak iki bangkesan mak? Botok nggih. Oh botok. Botok rati. Kamu itu ya.
Gung, Nah, apa ini mah lambe kapan? magedul, Kapan? agak Ngomong yang mana? blonjo wong, blonjo wong. Rasane ketlesut ora enak sing njukuk ya ketlesut lali. Enggak gelas ya. Tumpuk-tumpuk nang kono kok. Ora samarku ki nak dienggo ngrias terus keri ngono lho. Ngrias yo Regane- gak paling. Heh? Nek ngrias paling ora. Lho, dienggo ngrias jiko loro-loro kae lho, yo dienggo ngombeni manten ka lho. Terus keri. Dhisik keri sing jiko aku kok. Jadi, Oh, tepak nang nggon gang lapak nang biyen lho nang ngone ten lho nang ngone Darminah pokoke. Jiko. Yo delok mrene. Rongot-rongot. Nae utuh kan disigar. nek kon delok iki legasmu kobong. Iya, Awan mletek-mletek kabeh. masa mletek-mletek. Piye? Ikure sapa? Karo, Iku ta? iya nek kita melu paling. Iku enggak. Ngerti mestine. Jawaban. Wong Selatan gitu. Pacaran. Jadi, Setan lho di. Setan Saladan kok. Angir. mangir ngono. Iya mangir. Meletek-meletek guys. Diucat peran netizen pra ngene iki wong lanang ndelok anu ning wajan ngene iki. Nah. Ben saiki wong itu orang lanang pinter wong lanang blonjone kok. Mau masak-masak pinter wong lanang iki. Masak-masak wong itu lho Pak Siun. Enak kaya didalan HP. Ya, Bra. Yo, Iki wong lanang sing pinter masak. Wong itu males dolanan HP, ngetik HP. Ngetik HP nek untuk duit kok ada wis. Ngetik HP ra untuk duit cuma. tuh gede-gede yo. Enggak ditata-tata anggitmu. Loh, makane nek anu ki dilonjorne nek ketok ini iki bingung. Udah saya ketut nih. Ya. Wong balung tok kok diketutne kaya. Kali ketut nih berarti. Hah? Kali ketut nih. Tata-tata. Cukup dagingnya tuh. Ini belum. Tahu. Ya mau makan masak iki nek brengkes kudu resik rene. Sing cilik kae ya tak siset. Makane aku ki nek brengkes kan cilik-cilik to, guys. Cilik-cilik tapi bersih. Resik ya. Yang ini ki Mas Sawi karo brengkes. Dipangan ning gorukan nyaman. Rine sandas-sendase no ndak mau. Wis tak pilih ngene iki. Iya ta? Iya. Iki gak ngada-ngada Mas Sawi iki sungguhan lah. Sungguh mati aku jadi penasaran. Sampai mati pun aku jadi gila. Wis prong ki. Tapi wis kepada lama. Wis prong gas iki gas. Sungguh mati aku jadi penasaran. Sampai mati pun aku jadi
Wis guys ya ngene aja to. Wis cuma yo. Wis. Santai iki. Iki seneng bocah cilik ya. Iya. Tak anu. Tak bumbonane ke iki engko sik dilene. Mbak Ari wong rono. Mbak Ari sama Mbak Ari Reza. wong di. Bu karo. Terus saiki kumle. Dia lagi teko aku rene wonge teko. Gak rene. Jare ro wonge diomongi belanja kok. Ngono kae tak ngicip. Apa? Nang tak cipane. Wong iki. Bu, Eh? karo. Ini namanya botok jeruan. Jeruan. Jeruan iwak. Alias ati. Atine Mak sawi. Mak Sawi. Kandhani kok. Atiku, atimu. Atine didol. Atine didol bayu piro? Pada cilik bayu piro? Atine ayam guys. 4.000 sak godhonge, sak pitene, sak bumbune wis mateng tinggal pilih. Kena copyright kowe kok. Wis. Jadi kok monggo silakan sing mau kepengin bothok atine Mak Sawi silakan. Botok atine Mak Sawi. Atine Mak Sawi. Wis dilapi guys, mung sangane kudu dilapi. Ono ati sampe bersih kok ngene lho dijlimeti ngene iki lho bayangno ngene gek ya enak sing mangan to iki tak godhog bar digodhog dikumbah bar dikumbah diteteti terus digoreng terus dikumbah neh guys lho to ngono kadang jek enek sing pahit lho perune terus pecah ngene iki gone kan gak dijikuk to waktu nggodhog geke godhog apa jeruan ngono Mak makanya nak mat jek nek sing pahit padahal dulu to Mak aku ki nak ngumbah sampe ngilap kok ngono lho yo resik ijen-ijen satu persatu lho resikan heeh segame gak enek popone yo ta saya delok iki dijamin halal lho guys delok to terus tamatno to yo nak sangkano pomo aku ki kemprohno lho deloken ora yo jelitut-jelitut to wong ki yo gilap bersih koyo ngene lho bi koyo mukake Mak Sawi glowing irenge guys pekerjaan Mak Sawi setiap hari ngene iki tok gak bosen to guys lagi apa Mak botok apa botok ati lho yang ini ki Mak Sawi ki penggaweane setiap hari ya cuma botok guys ndoprok neh ngadeg neh mlaku golek bahane ketemu ndoprok maneh lho ngene jenenge golek dhuwit guys dia tuku gelang kalung terus diusuk-usuk ser piye to Mak godhong ya sampai kayak ngene lho guys nyebret sitok ya dipetok truk dawa saiki ya digunting truk adoh lho dari sini Engkon aku berarti. iya no iya kok gunting ki maune nggone nang kene satu kokono lho iki lho guys arep ngrengkas pinjang rene ya tak teteti iki Mak Sawi ki sangakno saking anune telatene lho resik lho kuatir saya pedes rambang lintir Siap. siap saji ini tuh jadi wah kok hanya Mas Trio kok Look guys. monggo bodoke Mak Sawi Wis Mak, ngono tok Mak. yo lagi ya Yes. nek Ayo Neno pamitan karo penonton-penonton. kalau Parmesa monggo silakan kalau melihat Mak Sawi seperti ini jangan bosan loh ya pokoknya dipantau terus sampai selesai pokoknya ya
ngene iki lho guys, Mak Sawi iki penggaweane pokoke ya aja bos-bosen bodong sampe ngene bosen. Iya. Mak, saiki bakul apa? Saiki iki bakal botok to, Mak terus bakal apa? Nah, Lah iya. pokoke ya esuk sore awan sampe mripate rong turu ki ya ditandang gawe nang pawon ngene iki. Kok ngene iki dhuwit lek endi aku yang duwite gemono. lho Kendi. Jawaku ki nek oleh tak paku jret, tak oleh tak paku jret ngono lho, guys. Tapi kok yo gak mlumpuk-mlumpuk ngono. Kok ambles to. Botok njola kaya awet. Lah iya. Hmm. Heeh, tak doli kulo oleh konti. Banget temen. Mak Sawi. Ya, Mak, wis Mak. Ya, yes guys ya. Pokoknya terima kasih. Pokoknya dilanjut selanjutnya. Jangan sampai bos-bosen nonton Mak Sawi. Pokoknya dipantau terus. Jangan lupa di subscribe, di komen, ditutul Mak Sawi. Milih. Oke, terima